Jagat Dewa Batara, kendari kendari deston temen uripmu ing atase sekar kedaton ploso jenar, nanging uripmu ngungkuli manungsa kang popoliman. Kuture pono satengahing petenging negara Ngastina. Banjur nganti kapan aku nandang lelakon iki? Paribasan uripku kaya godhong jati aking, tanpa kawibawan kam, tanpa kawiryawan. Kendari, kendari. Kang Mbok Kendari, tepunging wimbo jahe teng netro, paduka mengniko nggadai perkawis, monggo kula aturi waloka dateng kadang paduka. Inggih pun Haryo Suman Kang Mbok. Kadangipun Kakang Yayi, sapa sing ora sedih atine? Uripku merucut saka gendongan, luput saka kekudangan. Sekar kedaton ploso jenar, dadi garwane nata sepuh kang caca netra. Putraku cacah satus kumrayah, apa bisa kelakon urip mulya Yayi? Duh Kang Mbok, mboten namung paduka ingkang ngrasaken sedih, runtik lan kuciwa. Salebeting manah kula kados sinebet sebet rontang ranting. Paduka Kakang Mbok, tetungguling wanita mustikaning putri. Padukan menika kenya ingkang kebak ing kasampurnan, kedah ginarwa kalian tiang ingkang caca netra wuta mripatipun. Menika kula sampun legawa menawi paduka lenggah dados garwa prameswari. Ananging Kang Mbok, paduka mboten siyos lenggah dados prameswari, awit pangeran Drestarastra mboten kasembadan dados ratu ing Ngastina. Nanging sampun aliting penggalih Kang Mbok, prasetyaning manah kula, kula badhe mulyakaken putra paduka ingkang cacah satus. Kula badhe ngrebat praja Ngastina Kang Mbok. Katengipun Kakang Yayi, krana balarana sentana bakul bat apa sing monggo piandel. Kowe lah jagat Dewa Batara. Kagyatri sang kabrangu rinengkul kinempet kempet. Duh sang retnaning bawana. Jagat Dewa Batara. Kang Mbok, Kang Mbok Kendari. Iya kepiye Yayi? Pripaduka Haryo Suman mboten betah wadya bala, mboten betah prajurit, saha mboten betah bondo donya kangge ngrebat praja Ngastina. Kula aturi pitados Kang Mbok, kanthi cara kula piyambak kula saged kelampahan
ngrebat praja Ngastina, ngregem praja Ngastina, kula saged ngregem praja Ngastina, Kang Mbok. Dikuti Arya Suman. Ridu mawur mangamur wur-wuran tengeran ning ajurit kong maguru kongso tetekat yo putulot war pandriteng turang gesti perkata engkang tujuh layu sabit Jenggarang pendopo agung nagari Ngastina atatopengan sinoko guru cacah wolu tupunika negari Ngastina ya ing negari Gajah Wayo ya ing Kuru Janggala tetilang raning wong sagung Prabu Barata sinten to ingkang lenggeng kursi gading dampar dento tupunika seduluk Prabu Pandu Dewanata ya Prabu Gandawastra Narendra bekek ing warna sekti mandra guna jagat tanpa timbang ngreh kasektening Prabu Pandu ingkang mabuka amari kelu munggo ngayun tupunika satring pon pancala radya Raden Haryo Gandamana kinarya pepatih warangkaning praja Putrandanu Raden Kurupati tuwin Raden Haryo Suman jangkep yang para Kurawa saklimah dereng kawijil kang pangandika Sri Naranata Boyoto maturna ingkang
sedikot pinas didatyo kusumo pepujanku Mangkuto Yayi Yayi Patih Gandamana Marmane jeneng sira adoh ingsun awe celak ingsun raketake ana bab kaprajan ingkang bakal ndak rembug kelawan Syadi Yayi Yayi Gandamana. Sinuwun Prabu Pandu mangestakaken dawuh nyat dong pangandiko patuko sinuwun. Mula kang saka kuwi kalebu putrane ingsun Kurupati lan kabeh putra-putraku para Kurawa diprayogake anggon padha sepo ing ngarsane pun paman kula niki tansah ngestuaken dhawuh patuko pawen Prabu. Mangkono uga Harya Suman. Niki ngestuaken dawuh sinuwun. Yayi Gandamana timbalaning kenadau sayekti nono bab wigati ingkang bakal ndak andharake ing pasewakan agung dina iki yen jan-jane mono kena dianggep perkara pribadi antaraning ingsun kelawan Prabu Kala Trembaka ananging rahine iki magepokan kelawan Praja Ngastina. Mula Syadi ndak ajak ngembat perkara iki. Yayi, Yayi Gandamana kawruhana. Andadekake ngungun satemah bingung rasaning penggalih ingsun. Dene pakartine Yayi Prabu Kala Trembaka ing Pringgondani andupara nganeanei. Ing kamangka dheweke wis ngaku kalamun ingsun iki minangka guru lan pasumitran antaraning Pringgondani lan Ngastina ora klebu petungan dina lan sasi ananging kepara taun nanging parandene dina iki rada andupara nganeanei dene ana saweneng nawala ingkang tumanduk marang ingsun ing kono nawala nuduhake kalamun anggone pasumitran antaraning Ngastina lan Pringgondani bakal dicupel dina iki. Malah kepara Prabu Kala Trembaka ora bakal sebo ing ngarsane ingsun. Satemah ora ngakoni yen to Prabu Pandu Dewanata iki sawijining guru tumraping Prabu Kala Trembaka. Yen perlu dheweke saguh dumadi perang gempuran antaraning Ngastina lan Pringgondani kepiye Kyai Yayi Gandamana. Nunjih sinuwun kepareng matur wonten ing ngarsa paduka. Kangge matur ingkang trewaca Yayi. Bapak Kanawala suraosipun ingkang sampun paduka andharaken. Kula suwun paduka nindingi setunggal mboko setunggal. Awit saking pamawas kulo Prabu Kala Trembaka meniko boten gadai watak ingkang katos mekaten. Soko rumangsaku gumangkono Yayi. Nggih, menapa malih paduka anggenipun kekadangan samsaya raket menapa wonten kekadangan raket dumadakan wonten daredah. Pramila sinuwun menawi saking pemanggih Gandamana paduka kedah ngelermi rangkung rumiyin supados kahanan menika saged padhang antawisipun Ngastina kalian
pringgondani mekaten sinuwun. Iya iya Yai Gandamana pun kakang sarujuk mangkono nanging saupama iki ingsun namung lerem ora tumindak apa-apa. Gek-gek tumadening pasulayan kuwi mau daya-daya kelakon Yai Gandamana. Duh sinuwun. Sinuwun Prabu Pandhu jejimat kula. Separeng kula monjo atur sinuwun. Gage matur Suman. Menawi saking pamanggih kula trah pringgondani menika trahipun yaksa raseksa buta buteng betah nganiaya ingkang boten saged dipun damel sae. Prabu Trembaka ingkang sampun nyecep ngelmu dados siswa paduka sampun pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lajeng gembelo sirahipun. Menawi pekareng kula ingkang dados senopati ngluruk wonten ing praja pringgondani kula sagah sinuwun. Haryo Suman. Inggih kula wonten dawuh. Aja grusa-grusu mundhak kesluruh. Turuta meneh aja gampang ucap ingkang dudu-dudu. Nadyan to Prabu Kala Trembaka saandhane kuwi wujute raseksa nanging parandene ora kena kok gebyah uyah padha asine. Jalaran wis akeh tuladha ingkang kinarya patuladan yen to raseksa ana uga kang ajiwa satriya. Apa kowe lali marang raseksa kadange Prabu Rahwana Raja ing Alengka diraja ingkang kasih Raden Kumbakarna kaisanadyan watake sanadyan wujude raseksa ning watake satriya lan sansah tumindak utama Suman. Keparang munjuk atur Paman Prabu. Piye kulub Kurupati kagem matur. Menawi kula kok sarujuk kalian ature Paman Patih Gandamana saliring tumindak menika menawi namung grusa-grusu ing tembenipun badhe keslu raosing batos kula kok mboten pitados menawi Prabu Kala Trembaka menika badhe wantun wonten ngarsa paduka sabab kula mangertos piyambak rinten dalu piyambakipun menika tansah anggung ceciklu dedepe wonten sahandaping pepodo paduka pawan Prabu. Bagus. Mila kedah dipun kasidhekaken langkung rumiyin. Iya iya kulub Kurupati sanadyan sira iku isih mudha tumaruna ananging lantip panggrahi tamu pancen kudu ditimbang kanthi permati aja grusa-grusu. Suman iki lho pulunanmu Kurupati wae pinter kaya mangkono. Menika namung kangge pangatos-atos sampun ngantos pegat kaprayitnan menawi kalah kawan rumiyin dipun luruk mengkaten sinuwun. Yai Gandamana. Timbalan ingkang adhaus sinuwun. Jejering warung konoto ing praja Ngastina. Jeneng sira darbe panemu apa? Menawi saking pemanggih kula kepareng kula nyuwun dipalilah paduka jumangkah wonten ing negari Pringgondani nak yenaken menapa saestu leres menapa ingkang dipun kersakaken Prabu Kala Trembaka. Ananging sinuwun kepiye Gandamana sareh ning menika namung nak yenaken kula mboten kepingin wonten prajurit sinten kewala ingkang njampangi jumangkah kula wonten ing negari Pringgondani. Iya iya Yai Gandamana ingsun banget sarujuk apa kang dadi pamikirmu pancen bener aja kong sisiadi lumuruk ana ing praja Pringgondani kanthi nganti cacahing prajurit. Nggih. Ingsun pitaya saka kasekten kasantosan aji jaya kawijayanmu bakal bisa merantasi karya Gandamana. Mangestuaken dawuh. Mula kang saka kuwi ora usah ndadak ngenteni sesuk-sesuk
Syadi dina iki uga tak tundung lumaraping praja Pringgondani Yayi. Mangestaken dawuh kepareng omah pasilan sumangkah dutaning Sri Naranata kata kaping pase wakan nyun pamit tumo pangestu patuko klopun di sinun banyu mili pangestu kutumrap jeneng siro muga bisa lebda ing karya Yayi Yayi Patih Gandamana. Mangestaken dawuh. Haryo Suman nun kulonten dawuh pangandika sinuwun lan putraku Kurupati pangandika ing dawuh pawen mewah kabeh para kadang Kurawa pasewakan agung dina iki kena dibubarake budi pesta kenging dawuh pangandika paduka sinuwun nyang lunging gadung malengkung lir kawreksan pindha keswa lukar